Nuwun sewu. Doro Petruk kalian Doro Bagong kula suwun kendel rumiyin kula badhe wonten rembakan kan Garuda menika. Kula suwun kanisaken nggih. Kula suwun kanisaken. Kula suwun kendel, kendel rumiyin. Nuwun sewu Doro Adipati Bagong kula aturi kendel sawetawis. Oh iya, ora dadi ngapa. Kowe arep wawancara? Us. Kono mundur mbane tak cokro bathukmu. Wah, iki bahaya ning kene iki. Ameng gojake nganggo senjata cakra. Menggojake totoh nyawa. Nuwun sewu, wadahipun conthong dipun kunci rumiyin. Kok wadahi conthong piye to iki? Wadahi kacang. Meneng ora? Oh, nenek-nenek kok ora pas. Ya kan. Yo, kowe sapa Kresna? Lho. Petro, Nun, ngerti karo aku. Ah sampean kerep diparani wartawan. Aja kok nakoni kalih kula. Ayo, Garuda nek pancen kowe ngerti aku sapa? Kowe ponokawan arane Petruk Kantong Bolong. Wah, ya pinter. Jios. Ngerti, Kang? Aku sapa? Kowe Bagong. Du. Lho, kok dudu? Kowe sapa? Aku Lasirun. Tukang son. Enten apa? Kakang Semar. Mbok menawa iki dadi pepestining sing gawe jagat mung tekan semene kahananing para Pandhawa. Nek omong niku mbok ampun celap-celup. Sampeyan niku Nalendra lho, ampun waton paring pangandikan. Ratu dasare titis Wisnu nek ngendika mengke nek enten nyatane pripun? Nggih Gus ngatos-atos nek ngendika niku. Ora waton paring pangandikan kok jenengan ngendikake nek Pandhawa mung tekan semene kahanan iki njur nek Pandhawa mboten wonten terus kula ajeng melu sinten? Engko reng, engko, heh. Linange sengko. Ya ya. Ampun sembrono nek ngendika. Nganggo tatanan nek omong iki. Ora mung sapenake dhewe ora. Panjenengan menika Nalendra lho. Penyinian siapa kong? Penyinian Nalendra Sinuman Prabu Sri Bathara Kresna Titis Bathara Wisnu Prabu Kresna ini pujanggane yang para Pandhawa upama ta Pandhawa ini enten apa-apa sampean yang kudu tanggung jawab lah ya kuwi henti lho lah ya kuwi kita kasih ya kuwi omongane sing bener ngono kuwi ha ngono kuwi ora kok terus mingkat Kang Semar iki pungkasan yang para Pandhawa ampun sembrono kaya ngoten niku ngelingi nalika wonten karang kadempel wonten Pandhawa wau pun paring dawuh nek Pandhawa niku entuk sasmita arepe entuk wahyu ning ana godane Semar ya wis paring dawuh apa-apa kanugrahan iki kudu nganggo godha sik nek godane kuat kanugrahane bakal cepak nek godane ora kuat kanugrahane bakal minggat mbok menawa iki dadi kanug godane tumrap ing Pandhawa. Ming Pandhawa iso nglakoni pagoda menika mboten. Apa? Pagoda. Iso nglakoni godha iki wae ngono. Godha iki wae. Nah. Nek Pandhawa iso nglakoni godha niki kanthi tuntas, nugrahane cerak. Nek Pandhawa iso nglakoni godha niki kanthi paripurna, kanthi ikhlas, ya nugrahane ya bakal minggat. Ngono lho omongane Semar digatekke ora mau mendono ngopo. Bang, eh. Iki sinuwun Darawati lho. Kok tau nekke mendono. Aku ya ndek sandangan Kresna ya. Lho. Anggone aja-aja. Dinggo-dinggo ra. Kresnane Kresnane apik aku karo ku. Lah mu gawe kedek kapan? Ayo pas lockdown wingi.
jahit-jahit nang omah. Ela terus pripun, Kakang? Aku njaluk senjata pitulung. Upama to aku dhewe ora bakal iso ngrampungi pakaryan iki, mula aku nyuwun tulung marang Kakang Semar. Pandhawa kaungkulan pustaka Jamus Lima Sada ilang kabeh, Klebu Yai Prabu Puntadewa uga ilang. Aku nyuwun marang Kakang Nayantaka ngupadiya menyang didununging para Pandhawa. Hah? Wong tuwa kon ketayalan. Kula tak goleki Pandhawa ning sampean ngopeni anak kula. Hah, cocok. Wis. Urip iki, Tru. Ah iya. Ah piye diayomi ratu kok kon ra urip? Iki mung kari nudingi iki. Sok sego goreng. Awan nyayam. Ah. Terus bengi sambel teri. Melu ratu kok mung sambel teri. Seneng aku e. Ha iya. Kakang Semar lunga nggoleki Pandhawa aku ngayomi anak-anakmu. Nggih, ben adil. Pripun? Nah, mboten ngoten ndak mboten adil. Nggih, purun nggih. Ya wis ora apa-apa. Ning nek do ngeyel aku moh lho. Nala gareng aja njaluk werna-werna. Petruk aja njaluk werna-werna. Nek aku guru gareng iki iso dilikke iki lho Pak sing glelenge ra jamak-jamak iki lho. Iki mesti diayomi Ndara Kresna terus panjaluke ndi sing sandale njaluk ganti. Ndi sing sarunge njaluk ganti. Melu ratu e. Ha iya ning ora njur le njaluki sak penake dhewe. Ratu wae nek mangsa kaya ngene iki ya tekor tenan ora. Suwe banget ora ngresna e. Sapa kae? Ketok tak totok gundulmu lho kowe. Karo ratu kok muni kae ora. Ayo sampean ora pun mengkene sampean gugu omongane anak-anak kula niki mboten rampung. Lah terus kula tak lunga. Kula tak ngatas kelawan dewa. Ngono Kakang nggih. Sampean mangnunggoni anak-anak kula ndak ting dilaji ora karo-karuan nganti karo ngenteni baline Semar. Oh iya, iya. Ngestokke dawuh Kakang. Ah syukur. Anu Pak, kon omongan Ndara Kresna kon melu gara-gara gue kan nembang gubuk asmoro. Ora. Aneh-aneh gue ngewiki seneng aneh ora. Pun mungkin gak kentekan waktu gue tak ngatas kan. Sing hati-hati kakak nih tong. Wetro. Nolo gareng gue ndang podo. Netepi kewajiban gue pak. Bapakmu mau kondo karo kowe yen to kowe kondo netepi kewajiban. Kewajibanmu ya ini iki apa? Gara-gara. Ya wis kono do mangkat. Lah kok do mangkat pripun? Bapak niku biasane nek ajeng do gara-gara niku cah siji 500 ya, Tru. Ah iya. Bener. Ngawur garange nggonku wingi 700 kok. Wo. Wis mundak to? Wis. Oh nggih 700. Lho. Gara-gara iki ra nganggo dana prabeya to. Weh, saniki niku nganggo ra. Bubuk asmara niku 250. Oh. Nggene bagong kula gawake sisan. Wis. Tangane jenenge nang. Dewe-dewe ya dewe-dewe. Wis, nggih, matur sembah nuwun. Ya menyang ya. Ya, Ndara Kresna iki apikan. Pas 5, pas 5. Tru. Ana aku mung telu ae, Tru. Kenapa pirang lembar? Anu, 5 lembar padha, 5 lembar. Ha sak ora-orane rol gara-gara iki aku ro kowe kaya ha iya. Sing iso nembang iki tetep ganep. Ha sak ora-orane aku nek kon nembang ler kambang ya tatas, Petruk kon nembang rujak jeruk ya tatas. Ha kae misane ming apa? Tembang ora ana artine ya ming 300. Ora nganggo aku. Aku bali. Ora apa-apa nganggo aku. Ning nek nganti ana masyarakat protes, kok Bagong ora ana, tanggulangi sendiri. Ya nggon aku rungone Petruk tak tambahke kowe le, men cukup.
Ya kene saiki ora ngkongko. Ya ngono wis rampung gara-gara ah lali lali. Aja kok duit rek we lali kowe. Ya. Ya wis wis kono do mangkat aja kok kehan gunem tanpa guna nggih. Ngestake dawuh ndara ya sing ati-ati pono kae nggih. Pancasila iki ora iso di apa-apake meneh, Tru. Iya. Wis ora iso diowah-owahi meneh. Pancasila sudah final. Iya, pancen bener. Dan tidak dapat ditawar lagi. Jangan diperdebatkan lagi. Kalau debat pasti kalah. Ini sudah menjadi ideologi bangsane awake dhewe. Pancen bener kok. Nah, saka Sabang sampai Merauke iki oke pulau pirang-pirang cilik-cilik nganti pirang ewu pulau ini kenapa tetap bersatu? Kenapa tetap bisa nyawiji? Mergane ya merga Pancasila kuwi. Iya mula ora-ora sing iso-iso ganti karo Pancasila itu sudah menjadi ideologi bangsa bener pancen ya kaya ngono kuwi mung luar biasa tenan. Iya awak dhewe iki dadi bangsa sing gedhe lho Tru. Iya nah dadi bangsa sing luar biasa saiki kowe nang Jepang kuwi saka kene tekan Jepang nuwun sewu kuwi numpak pesawat 6 jam 7 jam. Iya. Kuwi Indonesia Jepang. Ning kowe saka ujung kulon kana tekan ujung timur kana. Heeh. Kuwi numpak pesawat kowe saka Yojo tekan Nirian wae 6 jam wae, Tru. Berarti abang bangsa ini kan bangsa yang besar. Iya. Bangsa yang betul-betul besar. Ya besar bangsane ya besar atine. Ya tegese sabar ikhlas. Ngadepi corona ini kudu sing sabar. Iya. Kowe kudu eling ki ora baen-baen, pokoke manut anjuran pemerintah. Nang omah wae, nang omah wae. Heeh. Nang aku wingi ya bar ngunek-unekke wong ngumumke to. Ngunek-unekke piye? Ngarep dalanku ki dilewati wong. Di rumah saja, tidak usah keluar-keluar. Kowe petugas kecamatan nek ra desa. Heeh. Nek ra puskesmas. Heeh. Di rumah saja, hidup sehat. Makan nasi, makan sayur, pakai telur, pakai ikan. Telur ndokmu yang ra nyambut gawe kon tuku telur. Ha iso. Telung sasi ra nyambut gawe kon tuku telur. Jangan lupa minum minuman yang hangat supaya tetap sehat, harus minum susu as nganti kempot aku yang mengkuah kuwi kuwi. Kudune bervitamin ya malah rasane iki wis kembel. Lambene bagong ya. Ngono ya, Kang. Ah iya, itu menjadi ideologi bangsane awake dhewe. Ya. Pancen ya bener. Ideologine gotong royong. Tidak mencari selamatnya sendiri, ora golek untunge dhewe. Ya. Tur rela berkorban kuwi ideologi Pancasila. Ngono ya. Heeh. Mula awake dhewe kudu apal Pancasila iku ora mung sak kepenake dhewe. Ya. Kejaba apal iso meresapi isi saka Pancasila kuwi nek wis apal Pancasila, kuwi tingkah lakune mesti apik, tingkah lakune mesti becik. Wis ana masalah mesti dirembuk sing apik-apik. Ya, ora ninggalke marang panembah ketuhanan Yang Maha Esa. Ya. Ora ninggalke marang kerukunan gotong royong nyawiji persatuan. Ya, pancen bener kok ya. Ora ninggalke rasa kamanungsan iku manusia yang adil dan beradab.
Lan mesti adil para marta pungkasane sila kelima keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia. Ha ha apa? Dandani mana ha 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 ha. Aku iki gumun karo kowe iki lho. Kok iso yang ngono lho bocah. Awang kelas 3 SDW metu kok. Gurune kok diplotroke katok iki anggape. Salahe galak. Mangkel aku. Terima ora sekolah aku. Nek ra kejaba ora sekolah ning aku sinau. Ha iya, ya pancen bener. Heeh, iki aja salah, Truk. Ya. Ki akeh sing padha nonton. Ya, ning bangun tapan nonton bareng. Ning Ngawi, ya. Salam kagem warga Ngawi. Mas Bupati, Pak Bupati. Ya. Nimbali kowe, Bang. Heeh. Sesuk ketoke nganu ae. Ning ruang tertutup itu. Ha iya. Ning tetep pentas. Ya, Pak Suraji. Ya. Kanca-kanca saka DPRD Provinsi Jogja sing padha meresani langsung sing saka fraksi PDI. Heeh. Ayo do nanggap Wayang Climen. Yo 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 yo. Wong kok nek tawa kok wasise ra jamak-jamak ora. Ngono yo ra ngaah. Truk. Heeh. Kejaba saka kuwi iki mau wis ana pengendikan saka penjahe Bapak Arya Bima. Ning ade yo aja lali. Aja lali karo penggali Pancasila. Wuh. Terus karmu piye? Yo, ngunekke lagu penggali Pancasila. Lagune apa? Bung Karno Putra Fajar. Karangane sapa? Pepundenku saka Blitar, Bapak Sukron Suwondo. Yo. Disuwun ngampil diunekake bengi iki, mesti panjenengane maringake. Maringake. Arepa ming gendeng nyilih iki nek ora latihan yo ora bakal iso gathuk ora iso ampe. Ayo. Judule Bung Karno Putra Fajar. Ya, kaya ngapa tak unekke. Wah, sindene Dian. Pancen ya kompak tenan, ngerti yen to karo sing nimbali iki pancen Badan Kebudayaan Pusat PDI Perjuangan seragame ya abing-abing. Lipstike ya merah menah. Heeh. Sing pinggir dhewe mau sesore ming celakan. Anggere kleru dikrok. Celaki meneh. Krok celaki meneh. Nganti sambat karo aku kok aku selaku celakan kok ora bener-bener no. Matamu ganti aku. Mata kok kon ganti ra. Dibawani sik to? Ya. Pelok barang, pelok barang. Monggo. Macan mati ninggal ulang. Edan. Ayo kok pira suarane nganggo klambi cara Surakarta. Ki wira suara sewan rasa do ngece areng wira suaraku ki bar meneng telung sasira nyambut gawe iki telake do jamur. Oh. Terus ora iso nyuwara. Nyewa iki. Iya. Saka ngendi? Abdi. Abdi nggone kepundene Adik Pak Anom. Udu ya memang abdi abdi rumah tangga. Oh iya. Ya, Bang. Yo, sindene sapa sing dipilih? Ora ana sing dipilih. Berarti kuwi jatah inyong. Aku nembang dhewe apa? Arep tok tembangi dhewe apa? Kedep tes mak ayo, aku nyawang. Rasa kesusu. Karang suwe ora mayang e, Truk, karang ya. Sok lali kaya. Heeh. Terus sapa meneh? Ki anang uga sing nyawer. Ya. Saking Pak Anton Bintaro, Jakarta. Selamat hari lahir Pancasila. Merdeka. Merdeka. Bareng nyuwun apa iki? Ora ana tembange bebas engko diaturake. Ya. Sekedar partisipasi pergelaran YouTube Wau Dalu. Oh nggih. Matur sembah nuwun. Wah, jan do tresno karo budaya. Ha iya. Awak dhewe tresno karo awak jenengane pun jenenge terus sen tresno, Bang. Dari PAC Pondok Aren Bintaro, Tangsel. Buat seluruh kader PDI Perjuangan yang sedang menonton dari Mbak Suprapti Hadi Purwaningsih dan seluruh pengurus PDI Perjuangan Setangsel minta lagu Lali Janjine. Sembah nuwun. Heeh.
Tolong nanti sampaikan ke Mas Bagong, saya Pak Joko Subagio anggota Polsek Magelang tengah minta lagu Ojo Lamis. Nanti wayang ada wayang Cilimen kan? Tidak. Nah, gumun aku gonga. Kowe iki soalene omong apa-apa iki wagu. Wis aku tak ora omong. Ya ora nesu ngono iki kok nesu ora. Kowe iki omong serius ya dianggap gojek karo kanca-kanca omong gojek ya janjane kowe iki senengane ngglece. Aku pancen wong ngene iki terus. Ha iya. Ayo di apa mau? 2 juta setengah apa? Kadung tresno. Ya. Sisan ge sa? Ya, mengko ana aja lamis barang. Wah, ana aja lamis ketoke ora cocok. Lho. Soale piyaga semene iki omongane lamis kabeh. Ha iki ki ora nggawe yoga ya. Pamundutan kok. Aja kok sinden-sindene kowe lamis-lamis kok doan. Ha iya. Ya. Ayo jumeneng sa, meneh ya, ora apa-apa. Heeh. Ya. Kadung tresno. Heeh. Iki patung. Pak Tumiyono iki partisipasi 5 juta iki nanggap ora ya? Ora, Mas. Kuwi pancen paringane panjenengane. Apa jane Bapak Rano Karno? Oh, sidul. Heeh. Ora ngawur kowe sidul iki nek nang ngono dhewe tukang usung gamelan. Wis sidul anak sekolahan ya lho. Heeh, sidul Pak Mas Dul anak sekolahan. Heeh. Mas Dul. Pak Dul, ayo. Sidul kok Pak Dul ora. Nyawer 2,5 juta. Ya, ning nyuwun lagu Garuda Pancasila wis cilaka iki, Tru. Ah iya. Ya nyuwun pangapura, nadane ya ora pas nek gamelan. Oh iya. Ya sesuk suatu saat iso digoleki ya, Gong. Lagu-lagu perjuangan ya ya jane ya iso ditransfer gamelan ning nyuwun pangapura. Heeh. Karo penyanyi Mas Pak Dul. Pak Dul, Pak Sidul, Sidul Pak Rano Karno nek ora iso ngaturake. Ya nyuwun pangapura sing akeh. Ha iya. Ewadene ora iso ngaturake nek saweran arep di ambil kembali monggo nek mentolo. Ha iya. Ora apa-apa, Kang. Heeh. Ya, ya semoga-moga kabeh slamet. Jayalah Indonesia, jayalah Pancasila. Tetep kudu dijogo ya, Tru. Ya. Pokoknya yang ada yang ngerasani, kira-kira ngerasani harap mengganti ideologi karo aku, nadan mau ngerakyat cilik kudu cancut tali wanda. Ya, panjen kudu ngono. Lapor ke ketua pemuda karang kadempel. Ayo, ya kue barar pemain ketua pemuda kudu njogo, mergo kue panjen ora iso diganti-ganti tenan. Wis dadi ideologi bangsane awake dhewe lan wis dadi kesepakatan yen to kuwi pemersatu bangsa. Upama ora ana Pancasila, bangsa iki pecah-pecah ora karo-karuan. Duwe penemu dhewe-dhewe. Duwe penemu dhewe-dhewe, duwe niat dhewe-dhewe, ning gandeng ana Pancasila menjadi tetap bersatu dari Sabang sampai Merauke. Betul. Ngono kuwi ya, Reng. Iya. Yo. Gandeng iki suwe banget. Ling ngenteni Bapak Semar bali saka Kayangan kok ora ketok-ketok. Sinuwun Bathara Kresna tilik ana lagi ngopo, Gong? Gong, tak ajar lho kowe. Iki caedan ana sandangane Ndara Kresna kok dinggo iki. Piyane iki lagi sare. Sandangane digletekke ya tak agem. Kupluke lho kesesak. Caedan ora ngono goleki kowe dicokro sirahmu modar ora. Agi lenggane terus ya disebani kok ndak. Slantek wektune monggo. Ya ya orang ya. Ya. Jeneng yaning talaka. Kati langit ing pung
yen kalang yuwana gelar mandan muncara enon lir kekonang suram sorot etan badang ong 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 mastunomo sidam sekaring bawono langgeng buya pangling iki kaya ismaya ingkang suwan ngabian loro ulun. Anggih Bu Kulun. Kula ingkang abdi pun Semar ingkang suwan ngabian loro ndika ya ngadi Bu Kulun. Ismaya. Kula wonten maring adhawuh. Apa to kang dadi darunane dene jeneng kita suwan? Monggo tanpa tinimbalan meradiake matur marang panjenengan ulun. Wah. Niku malah aneh. Sampeyan menika Sang Hyang Pikulun Bathara Wenang. Dewa ingkang ngertos dhateng mobah musi ing titah. Sampun malih kok namung mobah musi ing titah. Kutu-kutu walang atoga kemawon jinaring ing pangwaos paduka Pikulun. Nanging sabab menapa dene jengan dika mboten ngertos dhateng musi ing batos kula Pikulun? Ismaya, kula wonten maring adhawuh. Prapta kita ning ngarsa ulun sayekti mung bakal mutah lawan panjenengan ulun. Babakan nggon kita bakal nyuwun priksa kelawan panjenengan ulun menyang endi ilanging para Pandhawa disababake saka kekuataning pustaka Jamus yang jimat kelima sada. Semar marata gage midhangetno sayektine ilanging Pandhawa mau pinulung dening panjenengan ulun sabab murcaning Pandhawa mau bakal anyarengi marang tumedhaking ingkang winastan Wahyu Panca Tunggal. Panca lima tunggal araning sawiji, lima caca ingkang manunggal dadya sajuga. Nuhake kekuatan sarta kasantosan ing ora bakal bisa diasorake dening sapa wae. Wondene para Pandhawa ingkang kudu ngrasuk wahyu mau sabab Pandhawa pinirang dadi lima cacahe. Ya ming Pandhawa ingkang ulun sebut lima cacahe mau sayekti mbuya magepokan kelawan ora giling Pandhawa ingkang kembar ya kuwi Nakula lan Sadewa nadyan wujuding loro nanging ulun tali dadi siji. Mula Kang Sangka kuwi Semar yen kita wis tanggap kelawan panjenengan ulun panca wilangan lima tunggal nyawiji ewadene Pandhawa ingkang kasalira dening Puntadewa Werkudara Janaka apa dene kembar pirangane lagi ana papat. Mula Pandhawa ulun balekake kelawan jeneng kita Ismaya nanging kita kudu gelem ngupaya pirangane ingkang angka papat ya kuwi piranganing panca tunggal mau mara gage weningna pan panca indriyamu supaya aja kongsi kleru nggonira milih nayantaka. Semareka den prayatna samurire seka balik ong titiyani gandayani trisunya purnama sasi gilar-gilaran ing tengah latar milang lintang bima sekti ing nek ngoten monggo wukulun laturi maringaken wayu panca tunggal dhateng abdipun Semar Badranaya. Wayu panca tunggal ingkang pirangane kurang sawiji kita ingkang wajib angupaya marta gage wis padhakna nayantaka munggo iki wujuding wayu panca tunggal ingkang bakal katampa dening para Pandhawa. Semare kanten prayetna smureres ong ong thank you.
Sampeyan mau paring dawuh jarine panca tunggal menika mboten pisah kalian Pandhawa. Ndara-ndara kula pinulung dening pukulun Sang Hyang Jag. Sang Hyang Padha Wenang bareng sampeyan paring dawuh. Kok niki wujudipun lintang, wujudipun rantai mas. Wujudipun mandira ingkang ageng tuwin wohing pari lan kapas. Iki ingkang winasten wayu panca tunggal yomonge mane perangane mung papat upadinen Semar. Nek ngoten niki kula ingkang kudu nggawa mandhap wonten ing Madyapada, kita ora bakal bisa kuat. Kita kudu ulun saline wujud. Kula ajeng disaline wujud napa? Mara megenga napas sawetara Badranaya. Bumikun sing langit kelap-kelap katon lirkin sanging risang mawe gandrung sabaran katulu wukir moyak mayek saking dias baliwur ismoyo kita wujud ratu ning manuk ingeng aran Garudo ibu ulun kepareng paduka kados pundi moro gage wis padha no sak durunge kita mboyong kelawan piranganing papat ingeng aran wujuding ya kuwi wujude nglintang ingkang dumadi saka kencana rante mas wondene wujuding mandira ingkang gedhe lan wohing pari lan kapas satemene kabeh mau minangka dadi ngemu pitutur lintang muno wujuding wong kang tansah ngesti marang kapercayan lan percaya ananing Gusti Kang Maha Nasa ingkang angka loro wujuding rantai mas mau rasa kamanungsan kang satuhu sayekti wong urip ana ing alam padhang kudu tansah duwe rasa tepa slira marang sewiji-wiji ing ngangka katelune wujuding mandira gedhe kuwi dadi sarana kekuatan tegese kamanunggalan yen to manunggal nyawiji kadyadene wujuding mandira ingkang kaya mengkono mau bakal angel dirubuhake lan ora bisa dirubuhake dening apa wae antaraning pari lan kapas mau mujudake sewijining tumindak ingkang adil sak traju sak bobot ora mban cindhe mban ciladan mula padinen piranganing siji ingkang durung ketemu Garuda kantinen wujuding lintang kencana rante mas mandira gedhe lan wujuding wohing pari lan kapas di pukulun yun pamit tambahin pangestu sing ati-ati aja kaya bocah cilik Garuda. Mo pangwang aruna katinetaning anggarapa sabdaning kukiloring kanigara sageter kene donganing konglir wuwu sing pini panca ilata jagat dewa Bathara pus kinantenan titipan saka Sang Hyang Pikulun Bathara Wenang tumedhake wahyu panca tunggal parandene sih kurang sawiji ya
aku ngerti karo ping Iwang Pikulun sang Mahardika kang ratak golek aneh menyang endi papan dununge. Kunjangkan sing langit kelap-kelapaton lirikin sanging risang mawe gandrung jagat diwa batur jagat pangestu ngorwe latar suwene aku kekalangan bunga arasane atiku mergawis kasembadan mas tuti timbalani noto yang istino Yai Prabu Duryudana ngone bengkas para Pandhawa kok dadi kian yang wujuding Garuda kekablak ana ing sakmung dhuwuring mestakaku pendhakku minglar ngiwa nutupi ngiwa minglar nengen nutupi nengen sajake bakal duwe rembug karo aku yang pancen kowe iso tata jalma selayake ing menungsa lumrah ayo kowe ngaku sapa Prabu Karna wah iso tata jalma dasar para nyata ora usah dadak takon kelawan apa kang dadi kekarepanmu takon kelawan aku lan sapa aranku ing ngewigati wujudku pancen wujuding Garuda Garuda sisi yang nanti kaya kencana ya dasar para nyata apa wigatine dene kowe lakok dadi nyegat marang lakune Narpati Basukarno Prabu Karna ingeng wigati aku mung kepengin nyuwun baline pustaka Jamusmi yang jimat lima sada sabab pusaka kuwi dudu darbekmu lan pusaka kuwi gaduhaning para Pandhawa mula josok demen kowe iki kepengin nguasani marang darbek ing liyan ing jatine kuwi dudu darbekmu kanthi kaya mengkono bakal tetel kasatrianmu mongko ngerti yo lumahing bumi kurping langit iki besok bakal percaya marang kasatrianing Narpati Basukarno lumahing bumi kurping langit iki kabeh padha keberbegen marang ngumandhanging asmaning Narpati Basukarno ingkang tetep kelawan jiwa kasatriane lirik kowe iso kandha kaya mengkono aku satria ingkang tetep kelawan jiwa kasatrianku lirik piye mergo apa ingkang gumana musik ana ing jroning atimu kuwi beda kelawan ingkang mbok lakoni. Lho, bedane nggon apa? Kowe nglakoni itu mindak ngrojongi marang pakarti ngengolo nanging jatine kuwi ora jumbuh kelawan ceceking atimu. Kowe tresna kelawan para Pandhawa. Kowe tresna yen to Pandhawa kuwi isih tunggal kulit daging kelawan kowe. Nanging sabab apa? Lha kok dadi kowe mentala gawe pati ning para Pandhawa, gawe sirnaning para Pandhawa nadyan kanthi sarana pustaka Jamusmi yang jimat lima sada. Apa kuwi ora pakarti ingkang licik? Apa ora eman-eman kelawan asmaning Narpati Basukarno? Ingkang pancen wis diakoni dening jagat swijining satriya ingkang tetep karo kewajibane. Apa geseh kelawan atimu dhewe? Nggonmu melu marang para sata Kurawa kuwi sayekti jurung marang lekasing dulur-dulurmu Pandhawa. Aku ngerti yen to aku diwenangake maca lawan atimu Karna kowe kuwi sawijining satriya sejati ingkang amilalu tumindak ngrojongi para sata Kurawa nanging jatine mau dadi sarana kisasing angkara murka sebab mergo yen to sira ora ngrojongi sarta ngojo-ojo inata Ngastina Prabu Duryudana supaya gelem laku Bratayuda jagat iki bakal katarungku marang angkara murka mula satemene niatmu mau kanthi sarana kowe manunggal kalawan wong jahat manunggal kalawan wong ngolo nangis jatimu pakartimu luhur mergo kanthi sarana kowe manunggal karo wong ambek angkara budi candala nyengkakake sirnaning angkara murka ning jagat iki Narpati Basukan waduh wah
kundang gansing langit kelap-lapaton lirikin sanging risang mawe gandrung. Waduh, waduh, tatas bebundelan ning atiku ming wujuting mungso wujuting beribran gede kangaran Garuda lah kok kawoso angungkat kelan kejati ning batinku. Garuda sejati ning kowe kuwi sapa? Ora usah dadak takon lawan aku. Nanging kabeh wis cetha, apa ingkang mbok lakoni kuwi ora jumbuh lawan lahir lan batinmu. Merga sejatine sira kuwi utama, utamaning satriya. Sira kuwi tresna lan para Pandhawa. Nanging mergo nggonmu kepengin nyumurupi Pandhawa kuwi nglakoni jaya sarta nemokake kamenangan, sira kudu melu karo wong ala. Kabeh mau dadi sarana nggonmu bakal gawe tentreming jagat kuwi sarana natahake lawan pati uripmu. Ngiklasake lawan pati lan uripmu supaya jagat iki padhang. Padhang disababake dening kadang-kadangmu para Pandhawa Karna. Wah lah dalah nggoku arepe dhewe. Waduh waduh. Lah aku terus kudu matur apa yen to kaya mengkene nyatane kabeh. Wis mbok batang kabeh ora ana ingkang kleru. Walah Garuda, Garuda. Aku kudu piye Garuda cetha yen to kowe dadi jangkeping Wahyu Panca Tunggal Brahmana. Ila dal. Lah kok dadi aku wujud kaya mengkene. Andoko. Sipating Andoko kuwi tansah wani marang samu barek. Ora nate wedi marang apa wae. Nadan ketemu Sima Barung, Andoko ora bakal mundur sejangkah. Kanthi pan kaya mengkono pancen sira pantes minangka dadi jangkeping Wahyu Panca Tunggal mura manjing ning dadaning Garuda. Petro, Nun. Bagong, Mbok. Loh. Kuwi timbali ratu kok embuh. Yen mau ora jajan-jajan ya. Ayo Ndara Kresna ora sangu. Wah, kok malat-malat ya. Malat-malat dungkulmu ora. Wis aku ora guneman ro Bagong. Atiku saya kuwatir mergo bapakmu kok ora bali-bali. Ana bapakne nek dolan mampir-mampir. Mengke saka kayangan niku mandek teng Blok M. Lho, ngopo nang Blok M ora? Kaya ngerti Blok M barang ora. Blok M ngendi? Tulisan M dikandelke di blok. Di blok dengkulmu mlancat ora. Ora tau sapa ngendi-endi kok Blok M. Ayo sing nonton kowe wong Jakarta ndara ngarani Blok M. Mosok aku muni Semar ki mandek nang pasar Godean ayo ora dong. Iya. Lha kok dadi disesuaikan ora. Ayo ayo wah jan pinter ta. Ha niki terus pripun? Napa sampean mboten budidaya ngupaya teng pundi dunungipun bapak? Nala Gareng pripun? Apa wajibe aku semusa karo bapak wonten kayangan? Ha nek panjenengan ngoten susul mawon ning kayangan kudu mikir. Kayangan iku dhuwur. Sampean iso mabur. Lah kula wetruk Bagong ning kene, tele-tele. Ora apa-apa ditinggal. Ning ya ana. Ayo piye ta? Lah niku nek madang sedina 700. Lho kok apale meng 700. Mau 700 saiki 700. Ha iki wis ora iso munggah iso medhun e. Ha semono kuwi ya. Ha 700 kudu kelele bakar mbok mati sak modare.
Truk aku wong tuwa kethak kok. Antil modar ora. Wong tuwa tas. Kuwi tak golek rezeki. Engko nek masuk, ayo ta? Ayo ta? Oke. Lah yen ngono apa aku kudu budal dhewe? Mongko aku dititipi karo kowe nek aku budal dhewe, engko nek kowe ana apa-apa piye? Ha dijak. Lah nek ngejak kowe le mabur piye? Lah niku kudu tak penggale. Kudu tak pikir. Kudu tak petung. Panjenengan nyabda, panjenengan Sang Hyang Bathara Wisnu, Nala Gareng Petruk Bagong tak sabda metu suwiwine. Dlang ning metu suwiwine mabur ter. Nang wong Gunung Kidul dipangan kowe. Darani walang. Walang kok gede-gede. Konangan blendis silaka kowe. Lebokke toples kon jingkrung. Wis ireng kae mongko. Iya ra. Wis mbuh piye kowe carane mabur ayo mangkat karo aku Nala Gareng. Daroning dirgantara lha kok ketemu wujuding Garuda mongko wulune sarwa emas ngedapi-dapi temen. Wah, Gong, ana Garuda kok wulune saka emas kaya ngono. Wah, mongko ngarepe nganggo tameng. Heeh. Kene gambare iki wangune ora Garuda baen-baen nanging iki mbok menawa Garuda utusaning dewa Petruk sajake mbok dipun dangu. Iki sapa? Takon karo aku. Aku Garuda Kencana. Garuda Kencana. Iya. Kowe sapa Kresna? Lho. Petruk, Nun, ngerti karo aku. Ah sampean kerep diparani wartawan. Aja kok nakoni kalih kula. Ayo, Garuda nek pancen kowe ngerti aku sapa? Kowe ponokawan arane Petruk Kantong Bolong. Wah, ya pinter. Jios. Ngerti, Gong. Aku sapa? Kowe Bagong. Du. Lho, kok dudu? Kowe sapa? Aku Lasirun. Tukang son. Ora aneh-aneh, Gong. Yo gak wis. Wis meh jam 11 ayo gak apa perlune ora. 12 e, Gong. Hah? 12. Hah? Wis jam 12. Aduh, blandang sak jam. Ora, bare jam 12 kok. Nuwun sewu. Ndara Petruk kaliyan Ndara Bagong kula suwun kendel rumiyin kula badhe wonten rembakan kan Garuda menika. Kula suwun kanisaken nggih. Kula suwun kanisanget. Kula suwun kendel rumiyin. Nuwun sewu wadahipun conthong dipun kunci rumiyin. Kok wadahi conthong piye to iki? Wadahi kacang. Meneng ora? Oh, nenek kok ora pas. Ya, Kang. Kula nuwun pangapunten ingkang sakalangkung kathah Ndara Adipati Bagong kula aturi kendel sawetawis. Oh iya, ora dadi ngapa. Kowe arep wawancara? Us. Kono mundura mbane tak cokro bathukmu. Wah, iki bahaya neng kene iki. Ameng gojake nganggo senjata cakra. Meng gojake totoh nyawa. Kresna. Nggih. Ana apa? Apa wigatine dene sira nganglang jagat
ngupaya ngan para Pandhawa lan apa dene? Ya kuwi mau sing ngomong marang para Pandhawa Semar Badranaya. Yen mancen kowe ngerti mara gage tuduna. Mara gage tuduna sebab Semar wis janji yen to bakal madhangake marang para Pandhawa balekake pustaka Jamus Limasada lan gawe srana timbuling para Pandhawa kuwi arep nagih karo Semar Badranaya. Kundangkan sing langit kelap-lapatun lirkin sanging risang mawe gandrung ing wiladala Semar to ingkang wujud Garuda Kencana nggih nggih kekalung wujuding tameng paju lima mongko gambare eneng lima cacahe niki perlambang tumuruning wayu panca tunggal panca lima tunggal menika setunggal lima cacah ini mboten saged dipun pisah-pisahaken mawi daya lan kekuatan menapa kemawon. Merga menika sampun dados dasar tumraping negari Ngamarta. Ndara Punta Dewa minangka dados perlambang manembah marang panguwasaning Dat Kang Werwengdat. Ndara Werkudara dadi perlambang raos kamanungsan blegeripun pancen kados mekaten nanging penggalipun ngrawit kados jejaroting asem. Ndara Werkudara niku agal gruwal-gruwal ning tresna asih kan sesaminipun agesang. Yo. Ndara Arjuna menika asmanipun malembar dumugi jawining rangkah dadi pratandha satriya ingkang saged dados pengayom. Wonten ing Ndara Kula Sedewa menika satriya kembar sakedipun westani kembar menika sak traju sak bobot tegesipun adil. Wondene Ndara Karna menika dados jangkepipun menika mujudaken satriya sejati nadyan jatosipun pambeganipun menika luhur batosipun menika sae ning kudu duwe tanggung jawab melu karo wong ala supaya iso dadi sirnane wong sing tumindak ala. Mula nek nyawang Prabu Karna niku aja disawang blegere ning kudu ditintingi penggalihe. Ampun sembrono mergo pitataning satriya unusaning titah benjang menika wonten tiga. Ing antawisipun setunggal nggih sinuwun Prabu Karna. Kakang Semar mengkono ya. Anu nggih. Supados sak mangke menika saged kasembadan lan purna lampahanipun menika Pandhawa tetep manunggal dados setunggal. Panca tunggal tetep dados setunggal mboten saged dipun pisahaken dening menapa kemawon dados sarana tentreming jagat sawegung Ndara.